Ada orang bilang ya, kerja ke luar negeri itu harus sukses. Harus sukses, pokoknya harus sukses, harus punya rumah yang bagus, gede, magrong-magrong gitu loh. Lah, ngene iki malah ora tenang bolo. Ngene dadi aku ngene iki ora tenang. Arep balik ora tenang, mergo urung tabungan. Tabungane urung cukup ngono lho. Engko nek misal ning omah ya kae Mbak Wi kae kerja ning nggon Hong Kong puluhan tahun kok ora entuk apa-apa ngono. Ora ndek apa-apa, ya omah ngono-ngono tok. Ngono iki terus piye? Karepe arep balik tapi bingung, wedi. Bukan wedi sih, rasane iki piye ngono, mesti tangga-tangga do ngene-ngene ya. Lah wong ngene iki wis ra nenang-nenangi wong tok ya. Ora ndek dhuwit arep pengen balik dadi ra tenang to, wong ora ndek tabungan, tabungan ra cukup kok. Mangkane anu, mau perpanjang kontrak meneh wis ngono kuwi lho marah iki. Makane tangga-tangga aja ngono to, ben wong ora ndek dhuwit balik ora apa-apa. Ngono ora usah digunem ngono lho. Wis jian kok tenan kok.